Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala qaula wala quwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa adda alaina bi barokatihi fid dharaini. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Babul mubtada'i wal khabari. Babul mubtada'i utawi iki iku bab mertelaake mubtada' wal khabari lan khabar. Al mubtada'u utawi mubtada' wa ya mubtada' iku al ismu aran kalimat isim. Al marfu'u kang diwaca rafa apa isim, al ari kang sepi apa isim, anil awamili saking pira-pira amil al lafdiyati kang bangsa lafat, wa utawi mubtada' iku kismani ana rung dumduman. Rupane sing nomor siji dohirun mubtada isim dohir, wa mutmarun lan mubtada isim domir. Wa utawi mubtada isim domir iku ana lapat ana, wa akhwatuhu lan pira-pira dulure ana, allati rupane ana wa akhwatuhu takudamat kang dinginake apa lapat ana wa akhwatuhu fi faslil mutmari ing dalem jelasake isim domir. Waddohiru utawi mubtada isim dohir iku kismani ana rung bagian. Rupane sing nomor siji mubtadaun lahu khabar. Mubtadaun utawi mubtada iku lahu iku tetep keduwene mubtada, khabarun utawi khabar. Sing nomor loro wa mubtadaun utawi mubtada iku lahu iku tetep keduwene mubtada marfuun utawi isim kang diwaca rafa saddah enggon-enggoni apa marfu masadal khabari ing dalem panggonane khabar. Fal awalu mongko utawi conto kang kawitan iku nakwu Allahu Rabbuna. Umpamane conto lapat Allahu utawi Allah iku Rabbuna pangeran kita. Wa Muhammadun utawi Muhammad iku Rasulullahi utusane Allah. Wasani utawi conto kang kaping pindho wa utawi mubtada iku ismul fa'ili rupa isim fa'il, wasmul maf'uli lan rupa isim maf'ul. Ida taquddama ing dalem nalikane dinginake apa mubtada alaihima ing atase isim fa'il lan isim maf'ul apa nafyun huruf nafi au istibhamun utawa huruf istibham. Nakwu aqaimun zaidun. Umpamane conto lapat aqaimun ana ta utawi wong kang ngadeg sapa zaidun zaid, wa ma qaimun lan ora ana utawi wong kang ngadeg sapa azaidani zaid loro. Wa hal madrubun lan ana ta utawi wong kang dipukul sapa al amroni amr loro, wa ma madrubun lan ora ana utawi wong kang dipukul sapa al amroni amr loro. Wala yakunu lan ora ana apa al mubtada mubtada iku nakirutan rupa isim nakira illa bimusawwigin angin kelawan perkara kang wenangake. Wal musawwigatu lan pira-pira perkara kang wenangake kasiratun kang akeh. Minha iku tetep setengah sangking pira-pira perkara kang wenangake mubtada
isim nakira. Ayyatakudama utawi yen to dinginake ala nakirati ing atasi isim nakira apa nafyun nafi. Awis istibhamun utawa isim istibham naku marojulun qaimun. Umpamane conto lapat marojulun ora ana utawi wong lanang iku qaimun wong kang ngadeg. Wahal rojulun lan ana to utawi wong lanang iku jalisun wong kang lungguh. Wa qaulihi ta'ala lan dawe Allah ta'ala surat An-Naml ayat 24. Ailahun ma'allahi ailahun ana to utawi pangeran iku ma'allahi tetep ing dalem sertane Allah. Wa minhalan iku setengah sangking piro-piro perkara kang wenangake mubtada rupa isim nakira. Ang takuna utawi yen to ana apa mubtada rupa isim nakira iku mausufatan kang disifati naku wala abdun mukminun qair. Umpamane contoh surat Al-Baqarah ayat 221. Wala abdun lan yakti utawi kawula mukminun kang mukmin iku qairun luwe bagus. Wa minhalan iku setengah sangking pira-pira perkara kang wenangake mubtada rupa isim nakira. Ang takuna utawi yen to ana apa mubtada rupa isim nakira iku mundhufatan lapat kang dimundhufake. Nakwu komsu solawatin katabahuna wahu. Komsu solawatin utawi 5 waktu pira-pira salat iku katabah majibake atau netepake huna ing komsu solawatin sapa Allah. Wa minhalan iku setengah sangking pira-pira perkara kang wenangake mubtada rupa isim nakira. Ayakuna utawi yen to ana apa al-kobaru kobar iku ndurfan rupa ndorob au jaron utawa rupa jar wa majruron lan lapat kang dijirake. Mukut dama ini kang didinginake apa ndorob lan jar majrur ala nakirati ing atase isim nakira nakwu indaka rajulun. Umpamane contoh lapat indaka iku ing dalem sandinge sira rajulun utawi wong lanang. Wa fiddari lan iku tetep ing dalem omah utawi imro'atun wong wadon. Wa nakwu qaulihi ta'ala lan umpamane dawe Allah ta'ala surat Qaf ayat 35. Waladaina masjidun waladaina lan iku ing dalam kersa ingsun Allah majidun utawi tambahan. Contoh meneh surat Al-Baqarah ayat 7. Wala absorihim gisawatun wala absorihim lan iku tetep ing atase pira-pira peningale aladina kafaru gisawatun utawi tertutup. Wakot yakunu lan terkadang ana apa al mubtada'u mubtada iku masdaron rupa masdar muawwalan kang ditakwili min an saking lapat an wal fi'li lan fi'il. Naku wa ang tasumu khairul lakum. Umpamane contoh lapat
Wa angtasumu lan utawi yen to padha poso sapa sira kabeh iku koirun luwih bagus lakum keduwene sira kabeh. Ai tegese saumukum utawi poso sira kabeh iku koirun luwih bagus lakum keduwene sira kabeh. Contoh surat Al-Baqarah ayat 184. Wa antasumu koirul lakum. Contoh surat Al-Baqarah ayat 194. Wal kobaru utawi kobar, wa ya kobar iku al juz'u bagian alladzi rupane juz tatimu kang nyempurnakake bihi kelawan juz apa al faidatu kang awe faidah ma'a mubtada'i ing dalem sertane mubtada. Wa utawi kobar iku kismani ana rung dumduman. Rupane sing nomor 1 mufradun. Kobar berupa mufrad. Sing nomor 2 wa ghairu mufradin. Lan kobar sakliyane mufrad. Fal mufradu mongko utawi kobar berupa mufrad iku nakwu zaidun qaimun. Umpamane contoh lapat zaidun utawi zaid iku qaimun. Wong kang ngadeg sapa zaid. Wa zaidani utawi zaid loro iku qaimani. Wong kang ngadeg sapa azaidani. Wa zaiduna utawi pira-pira zaid akeh iku qaimuna kang ngadeg sapa azaiduna. Wa zaitun utawi zaid iku akuka sedulur sira. Wa ghairul mufradi utawi kobar sakliyane mufrad iku imma jumlatun ana kalane rupa jumlah ismiyatun kang bangsa isim nakwu zaidun jariyatuhu. Umpamane contoh lapat zaidun utawi zaid iku jariyatuhu utawi budak wadone zaid iku dahibatun kang budalan atau kang lunga. Wa qauluhu ta'ala lan dawuh Allah Ta'ala surat Al-A'raf ayat 26. Wali basut taqwa dalika khair. Wali basut taqwa utawi penganggo takwa iku dalika utawi mengkono-mengkono libasut takwa iku khairun luwih bagus. Surat Al-A'raf ayat 26. Contoh surat Al-Ikhlas ayat 1. Wa qul huwallahu akad lan lapat qul huwallahu akad. Kul ngucapono sapa sira Muhammad. Huwa utawi perkara kang ditakokake iku Allahu utawi Allah iku akadun zat kang siji. Tak baleni ya. Kul ngucap sapa sira Muhammad. Huwa utawi perkara kang ditakokake iku Allahu utawi Allah iku akadun zat kang siji. Wa imma jumlatun lan ana kalane rupa jumlah fi'liyatun kang bangsa fi'il. Nakwu zaidun koma abuhu. Umpamane contoh lapat zaidun utawi zaid iku koma ngadeg sapa abuhu bapake zaid. Wa qauluhu ta'ala lan dawuhe Allah Ta'ala surat Al-Qasas ayat 28. Wa rabbuka yakluku mayasya. Wa rabbuka utawi pangeran sira iku yakluku agawe sapa rabbuka ma ing perkara yasau kang ngersakake sapa Allah ing emah. Contoh meneh surat Al-Baqarah ayat 245. Wallahu ya'bidu wa yabsutu. Wallahu utawi Allah iku
ya bidu. Tak baleni ya. Wawahu utawi Allah iku ya bidu. Ngeker sapa Allah wayab sutu lan bibirake sapa Allah. Surat Al-Baqarah ayat 245. Contoh meneh surat Az-Zumar ayat 42. Allahu yatawaffal anfusa. Allahu utawi Allah iku yatawaffa mateni sapa Allah al anfusa ing pira-pira awak. Wa imma sibhul jumlati lan ana kalane utawi sibhul jumlah ngene wae ya. Wa imma sibhul jumlati lan ana kalane sibhul jumlah. Wa utawi sibhul jumlah iku sayani ana rung perkara. Rupane sing nomor 1 ad-dzarfu rupa dzarab, sing nomor 2 wal jaru wal majruru lan rupa jar majrur. Fadzarfu mongko utawi kobar kang berupa dzaraf iku nakwu zaidun indaka. Umpamane contoh lapat zaidun utawi zaid iku indaka ana sandinge sira. Wasafaru utawi lelungan iku nggodan. Iku nggodan ing dalem besok. Wa qaulihi ta'ala lan dawe Allah Ta'ala. Surat Warobu asfala minkum. Warobu utawi penunggang unta iku asfala luwih ngisor mingkum tinimbang sira kabeh. Surat An-Anfal ayat 42 ya. Warobu asfala minkum. Warobu utawi penunggang unta iku asfala luwih ngisor mingkum tinimbang sira kabeh. Wal jaru lan huruf jar wal majruru lan lapat kang dicirake. Nakwu zaitun fidari. Umpamane contoh lapat zaitun utawi zaid iku fidari tetep ing dalem omah. Wa qaulihi ta'ala lan dawi Allah Ta'ala surat Al-Fatihah ayat 1. Alhamdu utawi sekabehane puji iku lillahi tetep keduwene Allah. Wa ya ta'alaku lan gumantung apa ad-dzarfu dzaraf wal jaru wal majruru lan jar majrur. Ida waqa'a ing dalem nalikane tumiba apa dzaraf lan jar majrur kobaron kali dadi kobar bimakdufin kelawan lapat kang dibuang. Takdiruhu utawi kira-kirane makduf iku kainun. Lapat kainun. Kira-kirane lapat kang dibuang iku kainun lapat kainun. Au mustakirun utawa lapat mustakirun. Wala yukbaru lan ora bisa digawe kobar apa bidorfis zamani. Apa dorob zaman anid dati sangking isim dat. Fala yukolu mongko ora bisa diucapake. Apa lapat zaitun al yauma. Jadi isim dat tidak bisa digawe kobar dengan dorob zaman. Contohnya zaitun al yauma. Zaitun utawi zaid iku al yauma. Ing iki dino itu tidak bisa ya dibuat kobar dari dorob zaman saking isim dat. Tidak diperbolehkan. Wa inna ma yukbaru lan angin semestine bisa digawe kobar. Apa bihi dorob zaman anil ma'ani ing dalam pira-pira makna nakwu as-saumu al-yauma. Umpamane contoh lapat as-saumu utawi poso iku al-yauma ing dalam dino saiki itu bisa dibuat kobar. Kalau dari isim dat tidak bisa.
zaidun al-yauma itu tidak diperbolehkan. Kalau as-saumu al-yauma itu boleh. Wasafaru utawi lelungan iku nggodan ing dalem besok. Wa qauluhum lan dawuhe wong Arab. Alailata utawi dalu, al-hilalu utawi metune bulan. Muawwalun kang ditakwili. Alailata ru'yatul hilali. Kalau ditakwili, alailata iku dalu utawi ru'yatul hilali, muncule bulan. Waya jusulan menang apa taat dudul kobari, milang-milang kobar. Nakwu zaidun katibun sairun. Umpamane contoh lapat zaidun utawi zaid iku katibun tukang tulis, sairun tur tukang sair. Wa qauluhu ta'ala utawi dawuhe Allah Ta'ala, surat Al-Buruj ayat 14, 15, 16. Wa wal ghafurul wadudul arsil majid fa'alu limay yurid. Wa wa utawi Allah iku al-ghafuru, zat kang akeh pengapurane, iku al-wadudu tur kang demen, iku dul arsi tur zat kang anduweni aras, iku al-majidi tur zat kang agung, iku fa'alu tur zat kang nindakake lima maring sewiji-wiji yuridu ngersakake sapa Allah ing emah. Wakut ya takut damu lan terkadang dinginake apa kobar alal mubtada'i ing atase mubtada jawazan kelawan wenang nakwu fidari zaidun. Umpamane contoh lapat fidari iku tetep ing dalem omah zaidun utawi zaid wa wujuban lan kelawan wajib nakwu aina zaidun. Umpamane contoh lapat aina iku endi zaidun utawi zaid. Wa inama ing dakalan ang semestine iku tetep ing dalem sandinge sira zaidun utawi zaid. Wa qaulihi ta'ala lan dawi Allah Ta'ala surat Muhammad ayat 24 ayat 24. Am ala qulubin akfaluha, am ala qulubin ana to tegese balik iku ing dalem pira-pira ati atau ing atase pira-pira ati, ing dalem pira-pira ati akfaluha utawi pira-pira tutupe wa nakwu fidari rajulun lan umpamane contoh lafat fidari iku tetep ing dalem omah rajulun utawi wong lanang. Wakot yukdafu lan terkadang dibuang apa kulun saben-saben salah sijine lapat minal mubtada'i sangking mubtada wal kobari lan kobar jawazan kelawan wenang. Naku salamun qaumun mungkarun. Umpamane contoh surat Ad-Dariyat ayat 25 ayat selawi. Laula antum lamun ora ono utawi sira kabeh lakunna yakti ono sapa kita iku mukminin padha iman kabeh. Ayat tegese laula antum lamun ora ono utawi sira kabeh iku maujudun, iku maujud wa ba'dal qusami lan ing dalem sawise sumpah as-soriki kang jelas. Nakula amruka innahum la amruka yakti utawi umur siro mukamat innahum sak
temene kaum Lut. Surat Al-Hijr ayat 72 ya. Ayat tegese la amruka. Yakti utawi umur sira Muhammad iku kusami dadi sumpah ingsun. Wa ba'da wawil ma'iyati lan ing dalem sakwise wawu ma'iyah nakwu kullu soniin wa masuna'a. Umpamane contoh lapat kullu soniin. Kullu soniin utawi saben-saben wong kang agawe wa masuna'a ing dalem sertane oleh agawe sapa kullu soniin ai tegese makrunani kang bebarengan karuni wa qoblal kali lan ing dalem sadurunge kal alati rupane kal latas luku kang ora layak apa kal ang takuna yen to ana apa kal iku kobaron dadi kobar nakwu ndorbi zaidan ko iman. Umpamane contoh lapat ndorbi utawi pukulan ingsun zaidan ing zaid ko iman kali ngadeg ai tegese ida kana ko iman ida kana ing dalem nalikane ana sapa zaid ko iman kali ngadeg. Wabillahi taufik wal hidayah waridho wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.